nggih. Pun nate ningali kula teng YouTube. Sampun. Sampun. Anu kula meningaline langsung menika. Langsung. Nggih Pak Cahyo niku pentas di Jumapolo. Kapan niku? Waktu itu. Jenengan nonton kaya ora WA aku. Lek WA aku kan iso WA aku tak lebone WA-mu dadi. Padahal pun kula inbox lho ten Facebook. Nggih. Nggih. Oh. Facebook kula niku sing nyekel Aji Mas dadi mboten ngerti niku. Oh, Mbak. Mbak Ani. Nggih, sampean kok yo pinter manas-manas. Pinter lho. Ora nganggo halu-halu. Lah pripun to? Ora nganggo halu-halu. Loh, lah sebabnya napa? Pamane iki Agustusan terus halu-halu Bandung lak nggih trep mawon. Ora ngerti lah aku marah sampean ya. Dosa ambo ki apa kok iso nesu lho? Sore dia mau kelingonon jaraki penyanyi. Masane penyanyi Mumpung urung kundur Mbak Eka Suranti Jembeng Dur. Kuwi adati ya bintang tamu larang. Mumpung gratis ditanjake. Sik lenggah ora Mbak Eka iki? Nanti Mbak Eka. Pun kundur. Dereng putih-putih Mbak Eka mriki, Pak. Ayo. Kaya apa? Kuwi ya Piyayi Karanganyar. Karanganyar wis sak trepe yen melu ngregengake ulang tahune APSI yang ketiga. Mligine Korwil ing Tasikmadu. Nggih. Tegah kaya apa? Ya, Pundi? Kundur. Oh, nggih, Mbun. Nggih. Lah ngono penyanyine sik ya, coba nggih. Ya Mbak, yang satunya selain Mbak Leli tadi, ayo coba kaya apa, nggih. Ya Mas, disupporti Mas jenengan king mriku. Coba kaya apa. Nggih. Lah, wau Mbak Leli, jenengan Mbak sinten? Loli. Dalam Loli Pak Dalam. Loh, penyanyi loro senengane Li kabeh ya. Jenengan mau Leli ki Loli, ayo. Wah, jan luar biasa. Wilujeng dalu. Wah, jan kaya sekretaris ning film-film kae lho. Ayo. Ayo. Tapi Mbak menawi betahane sekretaris. Napa? Pak Dalang. Mun gadah larsa kula mangke. Nggih, Mbak. Oke. Daleme pundi? Lek jenenge Loli mesti sampean ngapusi mesti. Pripun to? Asline sinten asmane? Asline? Nggih. Asline nganu, Ani. Ani. Nggih. Ani sinten? Ani Suryani. Oh, Suryani. Nggih. Oh, nggih. Kula nami kula Cahya Surya 12 kula niku nggih. Oh, kita sehati nggih? Sehati. Embuh. Jenengan pundi daleme? Daleme Jumapolo Kota. Jumapolo. Nggih. Oh, nggih. Pancen selain menjadi seorang penyanyi biduan napa? Pripun, Pak? Selain menjadi penyanyi apa ada profesi yang lain? Anu, adol pring menika. Adol pring. Adol pring? Nggih. Masalah lek nganti tulusupen man-man astane sing halus kaya ngono kuwi no. Ora, nggih, ngoten. Nggih, elok nggih. Jos. Mbak menawi betahane sekretaris malih, Pak. Napa? Sekretaris, Mbah, nggih. Nggih mangke kula rapat nih kali kanca-kanca riyen, nggih. Butuh orang ngoten niku biasane kan do duwe idola dewi-dewi ngoten niku. Nggih. Nggih, ucapan untuk APSI pripun? Oh ya, Mbak sebelumnya mengucapkan selamat ulang tahun yang ketiga buat APSI. Semoga semakin solid dan kompak, tambah sukses, tambah laris. Amin ya rabbal alamin. Doa untuk kami Madangkara Group niki pripun? Ayo. Semoga tambah laris, tambah sukses ugi. Sehat selalu. Amin ya rabbal alamin. Nggih. Pun nate ningali kula teng YouTube. Sampun. Anu kula meningaline langsung menika. Langsung. Nggih, Pak Cahyo niku pentas di Jumapolo. Kapan niku? Waktu itu. Jenengan nonton kaya ora WA aku. Lek WA aku kan iso WA aku tak lebone WA-mu dadi. Padahal pun kula inbox lho ten Facebook. Nggih. Nggih. Oh. Facebook kula niku sing nyekel Aji Mas dadi mboten ngerti niku. Oh, Mbak. Mbak Ani.
Nggih, sampean kok ya pinter manas-manas. Pinter lho. Ngapunten niki nganu niki wae pun dikira guyon nggih. Nggih. Jenengan pun preso niku piyayi niku asmane sinten pun preso? Dereng. Oh, nggih niku sing jenenge Mbak Niken Saliho nggih niku. Nggih, nggih. Mbak Ani. Dalam. Jenengan lajeng lamar dados sekretaris Pak Cahyo to? Nggih. Monggo. Tindakan Tasih wonten lowongan. Oh, tasih. Oh, nggih. Kangge jenengan selalu ada, Mbak. Oh, nggih. Tenang mawon. Nggih. Ten ana lek wani awas. Lah aku iki Bu Kesi ora mung satpam lho. Dek iki sak dhuwure Kapolri lho ayo. Aku di mana saja dia ada, di atas, di bawah, di samping. Enek terus ayo. Terpantau nggih. Terpantau tadi yang namanya tindakan yang buruk itu tidak hanya niat dari perilakunya, namun ketika ada kesempatan itu makan lebih membahayakan niku. Betul. Kula niki pun mboten duwe kesempatan napa-napa nggih. Lah biasane tembuti-tembuti Bu Kesi menti melu. Upamane Bu Kesi repot dhewe menti anak kula kon melu nggih. Ngoten niku nggih. Oke. Nggih, nggih. Dadi jeneng lunga. Jeneng lunga, kula tak ngejak anak kula jenengan mang ngejak anak jenengan. Oh ngoten. Kok cah loro kok sami amane nggih. Nggih, engko dikek nggen play game ngoten awake dhewe ngegame dhewe ngono lho. Wala kulino mesti niki, kulino mesti. Kulino napa, Mbak? Nah, iki. Wah, panitia luar biasa. Kula niku lek wayangan biasane mung gamelan nyel niku mawon lagune sing klasik-klasik. Pol niku aja lamis gitu. Sinden iki ngeten-ngeten niki namungan. Jadi kehebatan panitia sangat kreatif. Gandeng kula bareng kali kanca-kanca bacutan pirang-pirang bengi malam ini mendapatkan kesegaran dan vitamin pada malam hari ini di Tasik. Mendapatkan vitamin. Nggih. Vitamin C alias cengoh. Nggih. Ya nembang Mbak Ani lah, Mbak Ani Surya. Napa, Bang? Ayo. Ya nembang Mbak, napa Mbak? Ayo. Nyanyi, Ding. LDR. LDR mungkin ada permintaan? LDR apa? Serakinan apa dangdut? LDR ladrang wilujeng kok, ayo. LDR. LDR ya, Mas? Ayo, LDR siap, nggih. Nggih. Oh, iming-iming. Oh iya, boleh iming-iming, Mas. Mas Agus. Spesial buat yang di depan ini Mas Sinten? Mas Sinten niku namanya? Mas Alek Muhammad. Ayo nggih niku. Mas Alek Dery. Kok orang meyakinkan? Nggih. Barang enek penyanyi nu cacah polahe ra umum ya. Mbok kaya aku lho tenang biasa. Ayo nggih. Pari Sugeng Rawuh Pak Ari nggih. Aja lali kose ndang didadekne, Pak. Ayo wis sing borong kosmu. Ora dadi mahasiswine selak masuk aku selak dadi bendahara ning kos e. Ayo. Nggih. Monggo iming-iming, monggo Mas. Yuk. Luar biasa. Alhamdulillah sampun matur nuwun. Mbak nuwun, Mbak Ani niki ngapunten sinden-sinden lek senggak niku ngawut niki wau nggih. Mboten ketingali curahan hati menika. Ojo cinta bojone wong niku lho. Nggih, ngoten niku. Sampun Berat. Pak Dalang. Napa? Sampun. Oke. Terima kasih nggih, Mbak. Matur nuwun nggih, nggih. Sukses selalu kagem jenengan Mbak Ani. Waduh, deh. Modele saiki penyanyi ngono ya, Mak. Lek mbiyen mesti ngagem rock bablasan kae terus kertip-kertip ngono kae. Saiki ngangge rock terus blek nggen buri ngene. Wah, jan. Ya, cocok. Wis ngono kuwi. Pancen kemajuane zaman ngono iki malah nggih ngopo-ngopo kena, Nduk. Ya, Loh, maksudnya nggih nyanyi kena ning kantor ya kena, ning pasar ya pantes ngono lho. Ayo. Lah ya to. Nah. Monggo kula nyuwun kanthi sanget dumateng Ibu Sukesi Rahayu. Syukur menawi cara Semarangan ning Slindro Songo. Saged dandang kula utawi sanes-sanesipun. Monggo Bu Truk Kecuk. Bu Mas Gelar, Mas Brahma, Mas Rambu karo Nduk Rangkung. Dasare nyambut gawe cedak kok omah ini kepenak dandan ning omah, tekan kene wis langsung nyambut gawe terus. Nggih, sesuk mulih ya ngono. Rampung tekan omah iki sik peteng. Dadi pamane arep kegiatan apa-apa iki enek wektu. Ayo. Ayo. Kaya ngono kuwi. Nggih. Bu Kesi, halo Bu Kesi. Ora nganggo halu-halu. Lah pripun to? Ora nganggo halu-halu.
Lho, lah sebabnya napa? Pamane iki Agustusan terus halu-halu Bandung lak nggih trep mawon. Ora ngerti lah aku marah sampean ya. Dosa ambo ki apa iso nesu lho. Sore dia mau kelingono jaraki penyanyi. Masane penyanyi dipadake karo sekretaris. Itu kan hanya kebutuhan di panggung, gimmick-gimmick saja ngono lho. Kuwi mung kebutuhane hiburan. Ning nadyan oleh sampean iki ya seniwati mestine ya apal karo sepak terjange budaya ngono. Ngene kebutuhane ning panggung. Lha engko tekan omah tidak ada wanita yang aku cintai, aku sayangi kejaba sampeyan Bu Kesi. Ngono kuwi lho. Wis temenanan ngono kuwi. Lah aku tresno karo sampean apa mungkin nganti tak bledik terus men anake nganti papat ya to. Iya, ngono kuwi papat. Boh. Anggere wayahe sekolahne bayo tenan. Kamar ngarepane jan kaya nganti kapal pecah kae. Ayo. Rambu retake ning sekolahane nggawa sego goreng buntel ka omah ndek Jumat mal. Wingi Jumat. Heeh. Iki go mulai sik turahe lagi buka sore mau. Wah, ambune ora umum ayo. Mailene piye to mbu ngono kok go mulai ora kok guwak ndek Jumat kae. Nang ngerti lho Pak Sirku teko omah tak ngetne tak pangan. Kuwi wujude masalah gilane san. Ha iya. Jenenge bocah kudu diarahke ngono. Heeh. Ngarane piye wong saiki senengane jaranan dek. Pentas terus ngubengi desa karo nggo komplong entuk 20.000 apa pira ngono. Tenan iya kuwi tenan rambu terus Brahma sing ngendang karo rangkung rambu ing apa dadi ngono kae. Magrib lagi tekan omahe raine crongesan kabeh. Masyaallah anake Kesi tek kaya ngono. Ayo padha anake sampean. Ketoke anake awake dhewe iki padha-padha kaya ora duwe isin lho. Ha iya. Ya pancen bapake karo mboke ya klesotan turut panggung ngene iki aja nganti duwe isin. Apane babagan budaya, jaranan ki apik. Lho, winong iso melejit jenenge mergo jaranan kuwi. Sapa ngerti engko rambu lantaran dadi apa bose jaranan mergo ndekengi kanca kancane so iso dadi mentrine jaranan. Ayo. Jaranan ngangge menteri ora senengane. Ngono kudu disyukuri Bu Kesi. Oh ya bersyukur banget Pakmu. Aku bersyukur. Seneng banget duwe anak-anak sing lucu-lucu, gemeske kayak bapake. Ayo. Sampean ki ya lucu lho Pak. Lucu-lucu tapi menjengkelkan. Aku menjengkelkan ning ngendi to aku ki ora nek sing aneh-aneh. Ya kuwi mau nakal-nakali lek garapi penyanyi poh jan ngwanyelke. Upamane sekretaris kan iso membantu kita to Bu Kesi. Aku mayang ya ta. Sampean sing ngurusi sinden karo pengrawit. Lek butuh admin sing arep wong nanggap ben ade ra bingung merakler-rakleru kaya ndingine Medion. Kan itu perlu admin ya. Enggak usah. Biar sekretarisnya ben digo Cak Bagus wae ra apa-apa. Sampean enggak usah aku sekretaris. Aja. Cak Bagus wis arep neko-neko dhewe arep umroh dilungkas. Iya. Iya Pak, ning aku mau jan delok lek mundalang iso trenyuh. Apa? Senadyan to sampean nakal nganyelke ngono kuwi ning lek delok lek mumayang semangat, senadyan to bengi iki sambatan awake ra bayaran wis to. Aku seneng atiku. Angger lek mundalang apik ngene sip sesuk tak pijeti. Ha iya, lek gur pijeti larso iso. Lek rong tau iki dipijeti sekretaris, lha kuwi rong tau. Yuda Yuda. Asline iki nakal lho sampean. Yuda lho sekretaris Yuda. Yuda iki lho sekretaris sing dhek tak wenehi laptop lek kanca-kanca butuh izin, butuh surat, dhek sing nulis sing ngetik kaya ngono kok ya. Sampeyan ora ngerti lakon nesu tenan? Hah? Ora ngerti lakon nesu tenan? Ngerti ndi? Asunati tenan lho. Ndek men tau nesu genah lunga ka omah mluwaku kaya. Tak jarne ae. Akhire dhek mulih numpak Gojek kan. Aku mulai. Guyu aku. Ayo. Ayo. Nek saiki serat tau mbiyen apalane nesu lunga. Ayo, wis berat ora. Ayo. Nggih. Tekan omah wis wareg. Ayo. Ayo. Ya lek ora ono ra gaya kok, Pak. Awake dhewe iki pancen keluarga konyol. Ayo. Pancen ngono ki sok-sok sing kena nggih bahan wayangan lek sampean konyol-konyol ngono kuwi ya Bu Kesi tenan. Tak enteni pancen ngono kuwi. Ayo, ngono. Ngono kejadian sing aku iki akeh sing ra kelingan sing pamane poh
wakeh kelucuan dia itu. Ayo. Ini saiki nembang sih karo ngiling-ngiling. Ayo, nggih. Napa? Hah? Dendang kula? Oke. Monggo. Ya, memang hatiku saat ini masih sengit gitu loh sama kamu itu. Sengit aku. Gemes, Ayo. wanyol, lucu-lucu menjengkelkan, sama lucu menjengkelkan tak baleni. Ayo, Jengkel. benci tapi rindu kan lho Bu Kesi. Benci tapi rindu. Ayo. Ya wing ngelingi sampean karo Tintun, kelingan aku. Karo Bu Dokter. Ora. Iya, apa gender Daryanto nyapa? Manas manasi, kowe ya pengen. Dek ya ben sekretaris. dek ya ben ngomong kuwi mikir larang dhewe lho kuwi mikir kuwi. Kuwi wah larang kuwi Dar. Aja nganti kok idoni lho. Ayo lho. Lah kok idoni gampang mlebu ndan minggo. Ayo. Suaramu. Ayo. Ayo. Yok yani lho, mangga. Ayo. Disusul kali kanca-kanca bapak-bapak mung serawung saking Jaten. Alhamdulillah, nggih matur nuwun. Weh, mung serawung iki mau latihan ora malam Senin ya. Mbok iki latihane jadwal iki malam Senin karo malam Kamis. Lah kuwi latihane mung serawung. Wah, garapane saiki saya ngeri. Ayo, tenan. Iki wis teko cucur bawuk barang e. Ayo. Cucure rung iso penganggo yak bawuk. Ayo. Patalon ya lho, patalon roro jero ruji ya lho ora. Lah iya ora. Wis kowe kudu guyub rukun mong serawung. Ayo. Umi, bapakmu delek demoan bathuke iki apa panas anget. Demoan bapakmu iki bathuke panas gitu. Ora gending petalone apa jenenge? Ya cucur. Lah iya, cucur apa? Cucur bawuk. Lah kene yang ngerti ora. Wis Pak guyu ning kono. Nawang sinden teteke ra umum. Niku estu bapak ibu mboten kok kula nyerama utawa rusuh mboten asli. Gending petalone jenenge cucur bawuk niku slindro menyura. Kula saged ngendang kula, niku saged kula. Ya mong kuwi tok kowe ayo. Kalih Padalang, wah dalu niki ternyata tasik dipun tenggani kalih warga masyarakat Nggaum. Kuatah tasian ingkang sami mirsani, Bapak Ibu teng mriko, ibu-ibu. Sugeng enjing Bu. Halo. Nggih, matur nuwun. Neng kono ya jek akeh bapak-bapak lho, Pak Lurah. Pak Lurah Haryanto. Ah, matur nuwun pancen lek panjenengan karo aku iki mesti lek nenggani sak rampunge kok ya. Ibu-ibu sedaya sehat selalu nggih Bu nggih. Nggih, pokoke semurah rezeki pokoke. Ayo. Sida apa ora semarangane ora? Ayo omong ae. Sida. Yo, nggih. Ayo Bu. Yogyaniro kan para Dalem. Niki san horeg 24 niki napa nggih muni sedaya niki? 28 to? 28. Muni sedaya muni, saged dicek nek ora percaya mudhuna ceken siji-siji. Berarti niki swara kula niku dipantulke kalih son sing cacahe 28 niki. Heeh, ora wong son tok. Kuwi genset melu mantulke ya andhe ya ora. Masyaallah. Guru kaya ngono kuwi. Mergo ya saben sakset nggawa genset dhewe, diragati dhewe, itulah perjuangan dari APSI untuk menegakkan budaya Nusantara. Lho, ngono kuwi. Nggih, Pak Haryanto, Pak Lurah. Mengke tanggal 30 niku kula nyuwun tulung kalih APSI. Gandeng kula dalu niki nggih rada disambat. Mengke tanggal 30 kula duwe gawe kula nggih nyambut son niki lho Pak nggih teng lapangan griya kula.
arep kok dekek endi? Lah kae ning lapangan Indra Wesan gur siji tanggamu wis protes arep semene. Kowe engko dikukut karo wong pirang-pirang no ngawut. Tanggal 30 piye to ning di tanggal 5 6 7. Oh iya. Lah salah to. Lah iki jenis ngene iki akeh, jenis ngene iki. Demen tau nampa job kok Jakarta. Pak, aku mau nampa telepon kok Jakarta. Alhamdulillah rego dadi, Pak. Arep di DP, Pak. Ya kapan, Bu? Wah, tanggal piro ya mau ya. Lali wis. Berat. Lah iku jenenge butuh sekretaris nek ngono kuwi to. Ayo kelingan ra Bu Kesi, biyen lali tanggale yo. Kerep. Ah, ngono kuwi lali kok dhek biyen. Bis Mapsai lho bolak-balik kali ora ya. Oh, ngono. Ya wis tak golek sekretaris sing ayu tenan ndak apa-apa. Yuda. Ayo. Sinten Bu, aku kelingan sekretaris Banggan. Ya apa? Upama lho, aku nyindani macak ngono-ngono piye ya methek ya. Lah, samane ning kampus mbiyen lah sarunge tak rabi macakmu lah ya ngono to wisan. Kelingan ra, ngangge rok dhuwur ngono kuwi. Kaos kaki sisih putih sisih ireng. Ayo. Malah kaya weling ora ya. Mbiyen tau Bu Kesi sampean ngangge jin ketat ngono tau. Ayo. Bareng tak rabi to malih terarah samene. Ayo. Sastra bau no ing mas pati kang kinelong tri prakara guna kaya purune kang tenan tepi nonano nohani trahu biasa langsung dendang Semarang. Nah, Ibu Kesi, yuk. Mangga Bu, dados. Dari mana datangnya sigarane
lah owing ngono ya Truk nggih ndodok ning kali cari mancing owing bantal dawa cari guling owing ula lorek ula weling owing ngedening jumbleng cari owing ngarep tekan kowe mesti elek ora senengane ora terakhir Ibu Kesi yo Umi oh iya kok sik ngono jatah dhewe Umi ora yo dintekke utuh iki khusus teristimewa kagem panjenengan ayo dintekne Bu Kesi ayo bengi iki spesial banget Mas Gareng. Apa? Nggih. Oh, mang rungokne gamelan ijo Kiai Berkah Slamet iki bareng disurung nganggo sound system Karanganyar sing semene akeh. Wah, suarane iso gemuntang kaya ngono. Ah iya. Kanca-kanca tabuhane ya weleh tenan. Kok kene ya jan biantere ra umum. Ha iya. Kaya nggon saron siji ki sapa ya kok kene semak nging. Ning sok-sok ya ora krungu, sok-sok ngapa ya? Ayo. Gile wis apa tok berarti pasan banter. Ora ngono sok-sok lali ora mindah mike ngono lho ngono kuwi. Ayo. Wis pokoke jos temenanan. Awake dhewe iki alhamdulillah iki wis nyambut gawe sarwa kepenak terus nganggo gamelan sing penak, sound system penak, wayang ya kepenak. Biyen ki awake dhewe sik rekoso wae lah. Mayang iki ning gunung ngono ki gamelan wis dicawisi karo panitia, tur wesi pisan, ora usah dipekak ngono meneng dhewe pisan. Apa? Biyen tau ngono ki. Brok dong nok ngik ngono wis tau ngono ki. Ning alhamdulillah saiki sarwa kepenak kaya ngene puji syukur kunjuk mring Hyang Agung. Nggih. Elak temenanan. Mengenang swargi sang maestro dalang setan Ki Mantep Sudarsono ngenteni siap ayo dawane apa Ki nanti tak nyuwun karo anu apa tak nyuwun karo penggirong monggo salah setunggal ayo Mas Joko napa Mas Taslim kuwi sandi asmane Pak Mantep ayo andeng sowan ning kene lan awake dhewe tetep ora nutup mripat awake dhewe semangat menjadi seorang dalang biyen kuwi mergo awake dhewe ngerti karo Mbah Mantep ya kan bola-bali nalika panjenengan isih sugeng takon sanggit lakon apa wae mesti ya nyuwun prisa karo Mbah Mantep ya monggo Mas dipun aturaken kinanti ngenteni karya besar Sanggar Bima Ki Mantep Sudarsono yuk mana yen kataman uyang tapung wong kang ayu lamun ten la lekno tarmane kata sumanding nano sanat
yen amung sedelo nambani kangening ati jumeneng no Om ayo nggawa catetan ra masalah ayo coba ning kene lho kene ora usah medun ayo yo ngenteni dening Mbak Umi Hafifah coba kaya apa nano ayo aku ngenteni tekamu kaya swarga langgeng kagem Pak D Haji Mantep Sudarsono. Amin ya rabbal alamin. Ya, ya mumpung ana wis waras no. Masalah. Ora mau jarene iki mutah-mutah tak kira oleh isi lho, masalah. Isi ilmu sindenan ngene lho Mas Sego. Jomblo kok iso isi. Awet ya ayo. Syukur aku iki kuwatir sir kuwi takon ganteni sujar arep nusul awakmu piye keadaanmu. Ayo, aku tak go ning dokter Un ning arepe. Ayo. Sehat. Mumpung enek diajeng ya, Nak. Coba kaya apa? Sakitnya tuh di sini, Nak. Lek ra awakmu ya ora tau metu lho, Nak. Nah, tenan iki ora. Iya. Coba kaya apa? Sampeyan iki genah jos nek sing nembang. Ayo, Iki idolane Mas Kentut Listrik kuwi. Ayo, coba kaya apa?
gawane bakso ayo pentol gur loro digawakne ayo gendut lho ayo lha nggih to Pak lha wau kan nawani kula piye jeng mengko aku arep rono njaluk digawakne apa lha kula ditawani to pentol mawon Pak lha kok anu to motokne martabak eneke iki rek ora gelem ya wis ngoten ni oh lha kleru njaluk pentol lha ditakoki bojone piye pentol bakso nika lho. Lah ya bojone Pak Kentut iki senengane ya pentol bakso. Oh, wong aku nggon Pak Kentut rene nggo bakso aja. Bojoku ora trima kok. Liyane ae dek mending ngono kuwi. Ayo, Mbak Diajeng Chandra Mulya dewane kucing. Ah, tenan wis. Bae dek ngopo wae mending karo kucing. Ayo, silak tenan wis. Ya Allah, Bu. Ora lho tegese iki maksude iki sampean ya mangan ya dikantani kucing, ngopo-ngopo dikantani kucing. Mergo tresnamu karo kucing ngono lho. Lah nggih ngoten nggih Pak nggih. Iya, kudu tresna wong kuwi ya hewan ciptaan dari Tuhan sing kudu disayangi ya nak ya. Ayo. Iya. Ya nak cahayu nak, ayo. Mas Dar, sak pinten? Ikhlase, Mbak. Lah, sak ikhlase. Ayo nak. Oh, ayo nak. Sakitnya tuh di sini wah penerjemahnya Pak Kentut jebule Ayo, mbok mriki Pak duet kali kula aja, Deng. Ngregeti kamera ngono ndak. Lho jenengan Pak lek pirsa nek ten Sragen cokean ngoten niku nyawer lho. Nyawer iki dudu duwe dhek nek kancane biasine ora. Pak Kentut nyawer. Ayo. Kakanda Sri Basudewa simpan gambar tak sanonoh. Wah, iya. Ini gambar teman Mira. Yang ini apa maksudnya? Tak lama semua tahu. Yuk. Prahara Nagri Mandura. Diajeng Chandra Mulya. Oh Kakanda Sri Basudewa, tak kusangka
kasih. Bareng ro gambar malah terima kasih. Apik kok gambare kok. Ayo. Ayo. Terima kasih. Nong sekuan nyuara. Berani. Oke karo Mbak Birgita coba berdua. Ayo, nggih. Wah, ya ditanjakke dikompliti iki mumpung ora ana bintang tamune. Heeh, jane gawane kaya mambengi kae ya. Nek wong dalang di WA kok diam saja. Tak bagus lho. Ayo. Aku bingung mlebuku ning ndi bingung. Ya arahe ning ndi iki nyang ndi aku bingung. Ayo. Birgita dan juga Mbak Winong Nawangsih coba kaya apa? Nggih. Nduk, alon-alon do, alon-alon. HP-mu ki lho nang Winong, Pak. Winong HP. Mboten sengaja, Pak, mboten sengaja. Ya, alon. Awas, aja kesusu. Aman. Sehat, Pak. Sehat. Aku ngumpul karo cah loro kok iso kompak sejoli ngene piye to kowe iki? Kompak kenapa nih, Pak? Ngopo-ngopo, lek ngobrol tak delok nang streaming ngono ya, mesti cah loro ya omong ae. Mudhun panggung ya bareng, munggah panggung telat bareng ya bareng begitu. Lho, kula niku nunggoni Winong niki lho, Pak. Asline wis dadi mau ya. Ditinggal nesu, Pak. Oh, alah, heeh. Ya Allah, aku nggak marah loh padahal. Alah nesu bar kuwi nggawe story. Piye isine piye, Bir? Aja ngono to, aja sebut merek. Oma. Iya. Nah, nggih. Enggak, aku nggak pemarah kok. Oke. Iya, wis. Lah, ngene lho, Nduk Caloro. Iya, Pak. Iki lak neng Karanganyar iki ya kuwi Solo Raya to kene iki. Nggih. Karisidenane lak Surakarta. Dan Surakarta itu punya tempat wisata sing nyatane saiki malah saya viral mergo dibangun meneh. Apa? Piye? Aman? Taman Juruk? Siap. Oh, siap. Oke, ya. Taman Juruk. Ayo. Encene libur engko bar Agustus kanca-kanca dijak rekreasi nang Taman Juruk. Ayo. Kok Taman Juruk to, Pak? Aduh. Loh, ndelok satwa ki lho mencintai kepada binatang ngono lho. Camping kemawon, Pak. Camping ngedengno tenda ngoten lho. Ngedengne apa? Tenda. Bah, engko lek ngedem piye wonge engko lek nang tenda. Ya kan sing cewek karo cewek. Lah lek kuwi gampang, lek sore pancen ngono lek bengi iki lho sing kesro iki ora. Ayo. Ayo. Oh iso mlumpuk ning tenda siji kuwi kok. Ayo. Kula pakai tak bubuk teng bis, Pak. Bubuk teng bis. Loh, Bubuk teng bis. Ben aman. malah disusul yoga-yogaku. Ora. Lho kuwi yoga-yoga alim-alim kok nusul piye ora bakal kaya ngono kuwi ora. Alim apa nih, Pak? Yo. Taman Satwa Zoo. Ayo, yo Juruk coba kaya apa kaya. Zoo. Ayo coba. Yo berdua Birgita dan Mbak Winong Nawangsih. Ya. Berbanggalah menjadi orang Surakarta karena beragam budaya dan juga wisata kuliner semua ada di kota kita. Ya. Kuliner, Cuk. Iya kleru sithik. Sewengi iki pancen ngene kleru. Iya nek di streaming kowe iki. Oke ngilani wong kuliner ora. Taman Juruk monggo dados. Surakarta berbudaya. Ingkang teko sasando gendeng rena banyu bengawan sinar yang ewulan
Terima kasih Mas Sigit. Elok tenan iki jan. Kanca-kanca tabuhane luar biasa tenan. Ayo. Monggo sing demung piyai sepuh kok iso kaya ngono tabuhane. Kowe kabeh. Sepuh-sepuh piye ora. Kuwi piyai gaul ngono kuwi, klasik oke, kreasi siap ngono kuwi. Tenan. Kaya kendangane akeh lontah telungtung. Ayo. Ayo, jaipong iso nggih ngono kuwi. Ayo. Lek tangane wis waras ngono kuwi. Ayo. Syukur. Ngapa ta Sindan iki sing inspirasine kok sapa angger sekop-sekop kok ngene apa to? Ngene kelingan wong lanang jomblo-jomblo kuwi lho. Hah? Oh ngene to. Aduh maaf salah aku. Ayo. Oh alah ngene ya jempol karo jentik ya. Bojoku nuakal. Ya Pak Yoyo. Apa? Ya Pak Yoyo. Ya kek ngarep piye tak kebruk ngono ora. Sampeyan iki kok semakin kesana kok semakin nuakal omong-omong. Kanca-kancamu lho degem mesir lho delok. Ora lho, aku iki ya penasaran mumpung kelingan. Ya apa ngene ya asine ya. Ngene lho, ngene kok ngene. Lah aku ora ketok kok ya maaf ora. Iki ngene ya, ngene apa kuwi maksude piye ta kuwi? Oh reggae. Oh dadi iki semut iki gajah ngono ya. Malah pingsut minggu. Ayo. Oh lagi paham aku. Iya. Ngono kuwi. Wes terima kasih wonten kirangipun nyuwun Guni Samudra Pangaksami. Ora perlu padang-padang lebar lho Mas Gareng. Oke, siap. Ning Karanganyar jam 3 wis apik pisan. Heeh. Wes pokoke intine selamat sukses untuk keluarga besar APSI. Wabil khusus Korwil ingkang mapan wonten ing Tasik Madu mriki semakin jaya-jaya sepanjang masa. Amin ya rabbal alamin.